ono gentar pangambar ati ping sapira padha Budimoto jare sang pirenganten kuwi mijil saking Mas Wati Bidungan Rama dalasan jeneng Burinengkul kinempe tempe Adu dasar wijling kino kang sulistya ing warna windu pinatutan busana kang endahaning busana saking Sanggar Yohan wedding house ingkang mijil saking Tantang Kareng Proyek Cilacap Bating galenggar bating panturan busana pirenganten putri kalah munta kan dulu Ibu Artika asih tenang lolo saharjo tanggapeni sang duta ngamara pirenganten kakung wong agung kang Pindonalendra balengipun bagus nedya bidas marang kelahap Sido kaswanipun manji wonten ing sasana wiwaha saking Panti Palereman Kawistara saking Mandra menika tejane wong agung kang Pindonalendra ingkang hanyuba busana kota kalang kota kang Hindu Sang Agung Prabu Mimbah Prabowo Lengga-lengga Mindo sing wolung Korea gajah guling sepecahane setindak kendel hing semuling semanging suka sumenggaling waradaya wagi dak liwat kaki dak tempon kalian pirenganten putri diayu ditabi oksiat Socaket genera lumaksana wong agung kang Pindonalendra Socaket saya cetha socaket saya ngalela yo semangkung yen kang tiruju wonten ing sasana panggih panjenengan berkati Dados langsung sambil meninggalkan kakung saking Pati Palapan sampun wonten ing sasana Diterata dadi diri berikan sampun mempah wonten ing tatakan di wonten ing banyu pastuku balik di Bangla Kebati panjenengan Kiladen Joko Kaiwan Burung Putih kalang untuk mantu misanan tapi mantu mengasa tetap diperpaterakan hati coro di kalang utai buka saking mereka dibatinkan dengan sampun prinsip besok cakas kota sasana pelakurakan semua berduit makhluk
sing oh ya. Jos, yeah. Oi, aduh bapak, please man. Oh ya, loro. Iya. Terima kasih lah Bu. Jangan lama merusak. Lah kenapa jane? Ini kalau sini ayo tahu. Kalau pancen rayu kowe lah. Yang ayu ki. Lah kowe kenang apa? Aku tuh emosi. Emosi. Emosi karo siapa sayangku cintaku. Mana PKK. Ini jangan bawa banget, buan tua banget itu. Wah tapi gersang ya Bu. Gersang siapa? Seger dan merangsang. Karena si bayi, Iya. siki, Siki sampai apa banget. ya Allah pun. Aku kan burung ya. Harus siapa? Mana sih pakungan sunang kayak boleh. Iya. Pur. Ya, ngomong nah. Kowe kalau boleh putri Thomas kowe raine beda. Bedane kan. Kayak balikan ke sekolah kayak SMA kowe STM. Apa SMA aku STM. Ya jelas. Aslinya bro. SMA sudah manis ayu lagi. Banyak STM. STM sudah tua bebe. Kamu jangan menyek. Dia tamunya mana kamu sangat banget. Apa iya? Cilacap. Ya. Bapak itu kita lihat sarjana apa? Sarjana apa? Radagan. Oh Karsini ST. Ya dari UN. Oh bojone Miki Jaya kayaknya. Ya. Iya. Kalau jaring. Dari ngapa? Dari Manggoro ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Manuka jadi tekelin bro, yang gede. Halo cintaku. Allah. Jalan-jalan di pasar minggu. Cakep. Kamu mau lah jadi pacarku ya. Salaman Mas. Ya. Sama ibu. Mas, ayo dulu lumayan mau ganjil-ganjil Mas. Iya. Satu lagi bro. Oh sejemani. Itu pokoknya dicekli pada baru. Halo sayangku. Allah. Ikannya makan tomat. Cakep. I love you so much. Mas, kowe tangan itu gua bakal pasir. Kadang-kadang kayak bunga orang katok begini kan Mas. Masalah gue malu bro. Iya. Berisi kalau rasa seru-seru ngapa? Mana lebu lah, lebu kulkas mah. Woi Musa, kowe wani nganggang-nganggang nang kene sapa aja. Mas aku ini nganggar-nganggar ini jelas Suraya Jati. Saya sebenarnya datang ke sini lagi menjadi utusannya Bapak Edi Trismoro. Songo Gunung Batu. Karepe badhe ngetrake wiji durian iki. Tempatnya dalamnya Bapak Slamet Susoto. Susoto kang di baru soto. Soto jare enak. Oh ya enak banget. Bapak Slamet Suroto. Bapak Suroto ini kok cakep pisan nyanyi. Ya kagak bisa ya Rot. Kambai bapak apa-apaan ya. Bapak Slamet Suroto hari ini kayak artis zaman dia. Kamu nggak tahu persis banget kayak Ari Wibowo. Anu ganti Iya, dari
sudah diracun. Ini Ono ing jalan Kerinci Sidanegara. Singandu. Singandu Tatarias sekalian join wedding house. Sandi. Join wedding house itu Tatarias dari Karangmangu Kroya. Nanduri. Nandure nang sore kayu kelas 7. Kayune kanggo apa? Kayune kanggo kekuatane kaki pengantin. Pake. Rembetane ini pengantin. Godone. Apa ke kaki pengantin lan ini teman-teman. Pentile kanggo rezekine kaki pengantin. Lan pungkasan bangi. Lampung asal kembangnya kanggo buang sempel puyengnya, Terus? buang apes, Terus? nanti setelah berumah tangga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Halo, Mas. Hei. Wes, sudah jauh kamu dari jalan Gunung Batu jumbo rampai Orang mere, Oh, arane bekalan ke sing jenengane kusang, Oh. ngopi piranti gawe itu oh, nanti ini kusan jenenge tumpang setiap anaknya selamatan. saiki Syukuran, Saya muji syukur dening Gusti Allah. diwei rezeki Apa maning saat ini pun besok Mbak Manten kudu senang bersyukur. Oh, berarti sekarang Mbak Dita diparingi rezeki yang Gusti Allah lewat kasih Mas Radia kudu senang bersyukur. Mbak Dita setelah menikah harus banyak-banyak bersyukur. Oh, kali gundengan Boten para Ya. Mbak Dita nggih firman Gusti Allah la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil syadid. Ya. Sapa wong seneng bersyukur marang nikmate Gusti Allah, rezekine bakal ditambah. Amin. Nanging sapa sing kufur marang nikmate bakal diazab ingkang perih. Kalau Mbak Dita diparingi rezeki lewat hasil kerja keras Mas Radia, bersyukur nanti mengucapkan Alhamdulillah. Insya Allah rezekinya Mbak Dita bakal lumintir. Ya. Rezekinya banyak. Dengan paham. Paham, Mbak? Paham Mas Radia. Bojone wis tekan dari nyong. Ya. Ngasih senengan kerja, ngasih lihat di sedikit Mbak Dita orang gampang cekel. Ya. Mbak Dita tidak gampang marah. Oke. Oke, Mas. Oke, jangan ada besok bungkus. Sama baik. Itu masuk kamu. Tapi jangan ini metal. Ah, buat kebrikan bayaran beta menanam kok. Jadi nama gue bodoh. Awas dong nyokot gue deh. Oh, apa? Oh ya ke sing jenengane mutu ke saka tembung mutu isin mantene tasi bocah pikirane mantene tasi mutu Kasih bodoh. mutu kuwi tegese bodoh Tidak tahu sopan tidak tahu santun. unggah-ungguh Berasa ini dari manten. iki Mas Radia wis dadi pengantin kudu ngerti sopan santun Sebabnya. sudah berani menikah sudah dewasa Oh, berarti Mas Radia warin bojo Mbak kita itu sudah dianggap dewasa. sudah dewasa Mas, apa jenengan tahu artinya dewasa, Mas? Tahu apa? Jenengan. Mbak, ke orang itu gaul, Mbak. Pakai non lele ya, Mas ya. kalau tidak sama lele Loh, gua bisa kan dari pinggiran lo. Ajakan mang lele, mang kating. aslinya lu ngerti nggih Iya, iya. batas kowe Iya. sebelum Mas Radia bocah seneng guris ya Iya kok. Ih, bercanda. Teruk. Sekarang disebut dia dong. Lah urung kebuye druk. ya kalau sudah masuk Druk. Wah. Mas, cari ya Mas ya. Dewasa, dene gede, wani dawa, sane rosa. Gede dawa rosa Mas, tapi jangan pono. ada artinya Mas Ana sing warsine. gede katresnane Ya. besar cintanya jenengan cinta sayangnya mantap sama Mbak Dita Mantap Mas. tidak pilih-pilih lagi Orang tawari sama artis Ayu Ting Ting apa mau Orang gelap bisa. jenengan sangat beruntung Mbak Dita orangnya cantik apalagi Mbak Dita yang tata rias dari Karangmangu Royal Joan Wedding House tambah cantik Ya. sejenal dandangannya Nini Karsini Dua nyamak do. Dia Astagfirullahaladzim. Batang bayi. Sikile di sini kudu sikile. Nah, biasanya sih lain biasa sih lah. kayak udah Bang Bali kok bakal bagi
Oh iya jawabannya ya. Ya mama. Beda sama Sahrini saya. Apa? Sahrini Kali ini dari tisu. orang apa? Wah. PKK di sana kayak. Bulu, kayak kacamata itu kenal Muhammad ya. Orang aku kedatangan sope loh, Bu. Apa no, Boy? Sope. Sope. Ada orang beli teh, Pak. Nanti baik, Mas gede dawa rosa sing dawa panjang pemikirannya. Jenengan tidak boleh melakukan kekerasan sama Mbak Tita. Maka sing rosa tenagane sudah berani menikah harus berani bekerja keras, Ya. tidak boleh males-malesan Ya. untuk menghidupi dan mencukupi keluarganya nanti. Ya. Kita sanggup Mas, Sanggup mas? sanggup teman. Alhamdulillah. Tangan ini apa namanya? Oh, ye kang pungkasan sing arane kendil digawe saka lemah. Dikarepake sesuk mandan rumah tangga adine mandane sing padha dene kaya lemah. Lembah Sing mah. lembah mana? Orang gampang emosi. Pengantin berdua kalau sudah saling mencintai dan saling menyayangi, kalau sudah berumah tangga aja senang pada tukaran. Ya sebajarkan di. Seterusnya kendil sesumpah mantan Mbak Dita rumah tangga setahun, 2 tahun, 3 tahun nanti padarannya Mbak Dita akan sama persis seperti kendil. Ya sih apa? Bindil. Oh, berarti Mbak Dita sudah jadi mantan. Setahun, 2 tahun, 3 tahun. Padarannya Mbak Dita bakal Mbak Dita nanti setelah menikah perutnya diparingi ngomongan, dililiti, mindil. mindil alias hamil. Hamil itu bahasa Indonesia, ada bahasa Jawanya hamil Mas. Bahasa Jawanya hamil adalah meteng. Matang meseng labe. Matang tuning apa lo pada matang. Matang-matang sama sih sama. Mbak, ngapunten napa jenengan purun mindil Mbak. Hamil mau. Alay, senang elai. Kumisnya lo ya langsung bergetar. Wah, surat hati. Kupingku wis panas saking dulu. Dalam mau lebaran itu jauh ya. Iya, kita Ini nih, kayunya cukup. Aku rekan bumi panglung kalian Loki Jaya entar zaman kebilangan kelancaran berintang lumindir amin ya Allah Rabbal Alamin. Alhamdulillah pegalan sampun balik warna membawa suruh para rawulan sedaya kami undangan sambutan doa niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng keluarga nikon Bapak Slamet Suroto ingkang kula hormati lan iki keluarga pisan saking Gunung Batu Bapak Edi Kriswono ingkang kula hormati. Monggo sesarengan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala iki pangajian kekali berarti tadi siang kalian Mas Radiati Dasmoro kelana menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin ya Allah Rabbal Alamin. Kita tadi saking karena bangun proyek Yowen Wedding House menjadi dengan kelancaran biasa pun lalu kita lakukan Bapak Slamet Suroto sedang melangsungkan hajatan pernikahan kegiatan sakuran sak menikah pinaringan barokah pinaringan wala selamat jajatipun amin ya Allah Rabbal Alamin. Monggo kula suwun para rawuh sedaya tamu undangan wonten mriki sesarengan dedonga slamet amin ingkang manten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa siyatan fil ghimina wa barakatan fil sakinah wa taubatan qabla mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma win alaina fi sakaratil mautina wa najatan minan nar wa rabbana hisab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ambil lu, ambil. Ambil kayak uang. Oh malah. Ya di dalam. Utawi berpakaian baju mereka dan susah menjual jiket total kuasa mati. Jika mengukur di panggung di kampung penggalih, pagi bilangan dan kali kabulan boleh satu kok unyohin warai. Terbukin panggung satu metrok wonten lima hari bobo Nulyo kumlai nastane bilangan ten kali barang katalan ribu hari kumang ingkang dinasta bodang nasib kuih bodang kutuk kuno moto bertabur paling batal ingkang dumat bisa kosurin yang mata bose diuleng tinang sulam wangui suruh jarwo dosa ini susu kepengin merkok suruh kalian montok gini gitu gak rasanya kok dulu kena rumah lawan urpe pilingan dan putri dia ayu ditagih siapa marpeti bapak tercolek yang isi tiara awamanding kumang banding tripus polango tripunikau hilangkan tripus pokembang warna pokanan geng melatih kantor bebas mawar bilangan berjagung harus yang orang yang tiga kapi yang orang kapi gak ya pecah mor isiling tiga bujur tiga kempek kartine Trisula Wedo kanan G bener jujur ngelawan adil ketiga di loro masuk kulit badan kue ngantar kakung amjalani subul karpake pinangkapan putri dia ngayu pinongko bekti merik jalu sigro hangranu kodo hami jini kue ngampani pun pinang ngantar kakung koyo-koyo kan bisa suitani orang-orang bisa hangayu orang bisa hangayu itu jodoh yosang benak gus karena dipilihkan dan kakuk pun bagus ya paling menonton topo terpandingkan mengukur di panggung di kabin penggalih kekali itu jumeneng jajal suman itu jajal wayang arso sini kepan sindul ikan marno atau ngalsento sebesar malam putih wujud resi berikan warna belit kalian putih warna putih kapal panakan wonten pamit bayanganipun gunakan tadi kali amrih dan pinisan nulyo binoyo ngomel saking sasana pandhitu mujubing sasana panjaka mulya yo sasana adi mulya yo gampar bentok ugi kali nyurut tansah laras moyo Koko sing gupo kang kumelun meningkat tiasa ngapeke Jelapan mobil ngantengan kumu jumling sasana nenggo yo sasana gambar genteng dan limang barang babrut pramagati sinebaran sebakas tulipan yang baru ada nyokongas dan membeki junding pambilakan lulus raharjo menika kalajengan mongko cara kerobongan kang rawuh saking bobot timbang yen bunga-bunga panjenengan bapa sanak foto nggih wonten kursi ninggo jadi kuwi ngantar kaku menggah jengkul sisi teken kuwi ngantar kuwi menggah jengkul sisi hari menika monggo palampita jejreng Sudarma tiyang sepuh datan ban sindhi bang silagan datan beda-bedake antawisipun putra mantu kaliyan putranipun piyambak yen juga dumateng Rama pepundhen kula ananging dumateng panjenengan Rama Prasidin
Ingkang kemarin Ami Subur nandur pinanganten sumangga. Agar pandamung cartimron kekonang surat sorotetan padang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kepareng matur dumateng para bapak ibu ingkang kagungan dalem sekaluwarga. Di kepareng matur dumateng para bapak ibu ingkang wonten ngajeng ingkang wonten lebet. Aku putri sepuhaning sedaya. Di kepareng matur dumateng para bapak RT, bapak RW, bapak lurah seprangkatipun. Di kepareng matur dumateng para bapak Kiai, bapak sesepuh, tiri sepuh sedaya ingkang kula ingkang kula hormati. Kula sowan mriki saking dusun Gunung Sinting, Daran Madura. Dipun utus kaliyan ingkang kagungan dalem sekaluwarga minangka kangge talang katur utawi kangge dotaipun. Berhubung iki dotanipun tuwa mbok bilipun tata bahasaipun kirang pas atur kata tingkah-tingkahipun sedherengipun kula nyuwun dongen pangapunten kali dumateng para bapak ibu ingkang sampun kempal wonten mriki ingkang sampun keparingan panjang umur seger waras tekun badhe guyub badharipun napa pinune mugi-mugi alon rezeki murah saking kersane Allah. Luput Cincetan balan sing arep nyatio ala luput Katan burung pangaluan ora ana kang wani jiwa panggawe alagunane wong luput ana kene tekan tirta maning adoh pantati mami tutupi nabi loro ana braja luput kadya kabukti pro ingeni ayu agung lemah ing ngarsane landhap kuwane wong lemah miring lagi pone menak aku pakone wayah sekali Kena sisa koro asa Emara hayu kabe insen dirayu Inawang koro wikut dari kabe in Merumangso Ing malaikat sekata ing rasul Utaku bagian Isis Pangucapku Nabi Musa Nabatku Nabi Isa Lindungi Nabi Yakub Pangarsone Nawang Yusuf hingga waktu mandeh Nabi Daud Suatu yang soleman Ona Jawa Nabi Kris rambutku Sekti mami saking Nabi Ibrahim Inawan ketika King Abu Bakar Umar Sesinggi beberunggu pegendang Usman Minang koneng raha Dunia badan
Adit minangka sukses saking guru tumuhul saking setine drama yang Muhammad pendulur yang rasul pinayungan akan salah satu terpaksa katakin poros nabi. Jenjrengnya gesek wonten alaming bebrayan aku. Kalau untuk sampun keparang kala-kala kedak upaya buga kalawan wasta. Buga niku arane pangan, wasta pangan Quran. Ngendikaning winasis linangkung duking muni. Wong lanang iki kudu bisa golek sandang pangan kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. Hari kelenggan prasut sepunika pinenganten kakung arsa ngaturaken Gunakaya mring pinenganten bumi kang ngapujud kapucung. Gunakaya sedaya kaparingan mring ingkang garwa dhateng ana kang siningetaken wonten satunggaling papan. Semanten ugi pinenganten boten anggenipun nampi Gunakaya saking pinenganten kakung tapi kanthi lelawakawan ing manah. Lina badan raos dominastiti hati-hati apring raharja neng keluarga wonten wonten mulai saged katitipaken dumateng ingkang ibu supados dipun simpen wonten pedaringan suci menika salah satunggaling redina dicara kacan muncul ya Danakaya ya Tampa Kaya menika wonten ingkang master pinenganten salibet Tahan dulu bang, tahan, lihat sini. Baik geser dikit. Geser masih geser. Menyokong burung palanggan saya kawin kekalih nyarasa kembul bujono yuk kembul bujono ombolito yuk dahar kelima alasan dahar sesarangan wujudnya diharap kasto dening pinenganten kekalih si monggo pratandha kita gini pun rumban wonten alaming madya boten nek digawa wong loro boten nek disangga wong loro pinenganten kang ngarsa dahar sekulmun ingkang awarna jenar-jenar ingkang tebese kuning ingkang sampun den wenengaken samya sing kinasihan daya dinayan kekalih samya kanggo buga pinenganten kanggo paring buga pring pinenganten bumi paring buga pring pinenganten kanggo menawi Mas Aryo Mastani pengantin sakarane padha dulang dinolak. Purna dahar kembul pinenganten kali arsa munjung tirtawan ingkang minjil saking Kendhi Pratala menika sejatosipun tirta ingkang kapendhet saking sumbering kamulyan. Mugi samusung munjung tirtawan ing menika manggih bagya mulya wiwit donya ngantos temekeng dlapan. Pinenganten salibet anggenipun netepi dawuh suci luhur disunaing nabi anggih nambut sulaning ngrampi gayuh keluarga baiti janati ing balawe kantuk kancinganing katresnan anggih pratima kencana ya golek kencana kang bisa tata jawa kancane restos pindho kesiram dela sawi di sakrisya munjung tenamu ingkang sakala wonten tinya ingkang sakala wonten jejaka ari kalbar prasaja menika pinenganten kali arsa lepas lajengipun menika wonten ingkang mastani dicara bekakak ulam sari ya bekakak panggih panjenenganipun berkadang Wisnu ugi pinenganten salibet tansah manggih rahayu hayu hayu Bismillah. Kamera dulu. Nah, dari sini Mbak, senyum. 1, 2, 3. Dari sini diangkat, tahan. 1, 2, 3. Dari sini Mbak, dari sini Mbak, lagi sekali. 1, 2, 3. Oke. Panjenengan berkadang Wisnu. Penjabalan sehingga pinenganten salibet arsa sowan mring Sudarma Catur arsa hanya bukti mring Rama dalasaken ibu
yang sembah miring ulun ngapur barisan murbengrat yo cekat sakit palbani ro penanganten kawin lambat dodok sesedok ampi bongkon jempol-jempol hipratala wedanane ro iki tumungkul angras kok doling sudarma menika praton daya tiki kaliyan tansah enem pring tiyang ngasempuk mrigipun dhumateng ingkang ibu ingkang kinayo yuga brata duk nalika semana wonten ing Yoharba Napa Candra dasa laminipun ugi dhumateng ingkang Rama ingkang sampun mungkir jiwa raga ingkang Rama ingkang sampun kekalih kula wiwit nalika tasih alit ngantos duka dewasa adikan prasaja punika adikan prasaja punika penganten ningali sampun kekalih para Rama pramila hanya bekti ing Rama Ibu nyuwun duka pangestu Dedeti para kawan ratri sosodra wis manjer kawuryan Dedeti para kawan ratri sosodra wis manjer kawuryan Dan jiwa memanis dengan keprinating galuh siniwaka sang yoga dasih Kadal nek cakrawala pimulat henglenging prandene maksude began Prandene maksude began saking kahing tareng bolong kang sumbi Roko tanpa selok Wanut ya kusuma Pasal pemberkatan Kristus Ini kanten kali video Hanya bekti pengawi bersambung itu Mereka mendengarkan putri dia Ayu, kita, Wikok, siapa Jejreng wanita kan sokotong Wani, bingkoko Hari kelenggan prasojo Mereka suami rokok Garwo, arso hanya bekti Mugi mendengarkan sari bintang sang Dados patulan bareng apa kenalame kebayan aku Pasti pemberkatan Kristus Upacara perbudian sampun maipun daging gawe pirengan dan kalih hari kalian dalam prasojo menika derek nalipun praton domaripun nek mangke kalamun tos sampun kabedol kamilar paewangan tumuju ing ale Mahyanau saking punika keluarga pirengan ten saged aturan ing Margonda sabar samana adicara dening panalipun menika laji iki mangke saking Sanggar Yuan Wedding House badhe ngaturaken sawetawis lelangan beksan Mas Aryo lelangan beksan rumiyin namung boten kepancawayah menika mangke badhe ngaten salibin Bapak Ibu katuraken negara rumiyin menika saking Sanggar Yuan Wedding House badhe atur manglipun dumateng badhe ngaten salibin dumateng lelangan beksan badhe masak dari yang kemarin bersama ke hari ini jadi tadi naik alis tulang naik alis kok terasa sono tulang akan semua gue Hey!
Saya musik entertainment mulai katuran pada orang gila. Mereka dicoro berpanggil dengan tinggal sambut umum. Mereka jadi katun foto pelaku, lagu dengan dan salibin, lagu dengan dan jatuh di wajah dengan dan ya.
Oke, terima kasih luar biasa, matur nuwun. Haji Pemberkatan, bisa berkata sahabat saya satu panggil Kabupaten Berkatan saya itu di Kadang Sulisno, Tinggal sampai kepala kamu bergantung sosok ahli karya langsung sebelumnya. Haji Pemberkatan sudah berkenal sihir petisi program berlengkur. Berkatan salibit kawitan Roma Ibu mungkin begitu Mas Manggul itu kelas jikin keluarga Berkatan salibit. Di foto Mas Manggul itu jangan pergi dulu, nanti foto dulu bersama kalau berdua. Dr. Katu Bupati Kadang Mukti Jaya Pro Audio Music Entertainment Panjang Pemberkat Geng Sudah mengganti terus dengan dicorot depan Geng Bilangan dan Kalik Bibit Purwoma Jiwa